Weton pon meneng-meneng medeni. Ati-ati karo wong sing duweni weton pon. Nyapa mergane wong sing lair karo neptu pon dinaungi kodam satriya idugeni sabda dadi. Apa iku? Yaiku weton sing duweni kemampuan pait ilat nek kadung loro atine dadi sumpah serapai sing bakal kedaden. Apa maneh yen pon tiba loro utawa tiba pati. Kelorone sakral lan keramat sing berarti sumpah serapai bakal manjur pas nalika dilarani. Merga uripe pon tiba loro lan tiba pati, uripe rekoso, penuh perjuangan lan keloro-loronen, makane sumpah serapai bakal mandi. Nek weton pon duweni tulang wangi, iso ngrasakne energi spiritual lan tak kasat mata. Primbon Jawa iki digawe leluhur ora asal-asalan, neng kabeh kuwi penuh perhitungan. Eling, hukum karma lan tabur tuai iku masih berlaku. Dadi dijogo tindak tanduk lan ucapane ojo sampe nglarani wong liya.